Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dina iki yaiku pelajarane nulis Jawa. Yaiku mestine kowe wis apal kabeh aksara Jawa sing cacahe 20. Ana sandangane lan ana pasangane. Gandeng wektu iki perkembangan basa Jawa anane masuk agama Islam, mula kosakatane berkembang utawa tambah yaiku kang saka basa Arab. Contone yen arep nulis tembung-tembung sing saka basa Arab kaya ta banyu zam-zam, ana yaiku zer ya ta banyu zam-zam. Terus Siti Khotimah, ha ya. Terus adzan di. Terus ghaib iki kaya ngene tambahane huruf aksara Jawa kaya ngene iki diarani aksara rekan. Wujude yaiku Z kaya suara J tambahi pada pangkat lu. Ha ha ya kata elo. Zat. Ayo, dateke kabeh. Ha. Lah iki kabeh diarani aksara rekan. Ana meneh ya iku kang awujud aksara F. A yang katulis jawane yaiku ini rada rene mencetok. Ha. Iki F. Aksara rekan iki sing duwe pasangan mung F. Nggih, wujude pasangane. Liyane ora duwe pasangan. Aksara rekan sing tak tulis ana ing kene tamatana kanggo nulis yaiku tulodo. Tulodo ing isor iki gatekno nulis jam-jam yaiku jam dipangku sebab apa aksara rekan za set ya ta kuwi ora duwe pasangan mula kudu dipangku arep ana ing tengah. Dadi ngene wujute zam zam wis mudeng ta ya. Terus lanjute Khalik ha. Ha. Lali. Mburi dhewe aksara mati kok dipang. Terus sing kaping telu a dan ha. A. Dan nol ning mburi uga dipangku amarga aksara mati mburi. Sing kaping papat go
Iya, go ya, gateke. Ten ya. Berikutnya nomor 5, fakir. F. Buri dhewe aksara mati ra gantine yaiku jenenge layar. Kan ngene? Wis ta? Udah ngabeh ta? Ya bocah-bocah, tak cukupi semene iki wis jelas to? Andi keterangane Bu Guru le jelaske mau. Lah, kowe kabeh ana tugas yaiku tontonan ing kolom deskripsi video iki. Lan aja lali subscribe, like and share video iki. Tak cukupi semene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.